Para tamu kakung swana putri ingkang satuluring budi, kados-kados pinangenten putri anggennyo, hang lulur sariro hang ulas wadono mewah hang ngiti busono sampun paripurno, estine tindenyo badiana tepi adat widi widono ingkang sampun lumampah, wontene ingkang kepareng badhe hang ngembani pinangenten putri nunenggih panjenenganipun Ibu Helmi saking salos, salon Helmi Ponorogo. Mijilipun pinangaten putri saking tepas wangi tumuju ing sasana Renenggo. Sakala ana tejo hanguwung mawa prabu. Pinarung ungele ketawang sekara tejo sakolo ono godo arum lumrang banjaran sari hangebai jroning sasana wiwaha nulyo kawuryan ono tejo hanguwung mawa prabu tuhu punika tejane pinangaten putri inggih nak mas Nimas Ayu Umi Aryani Indrawati ingkang mijil saking tepas wangi tumuju ing sasana Renenggo. Sampating busana hangimbo busananing prawes marinoto tinon saking mandrawa abya rama pyara pating acalorot kadi kilat asesiring amujang kanginan deni rolu maksono mambat matyo luming ganging warih prapto madyaning sasana wiwaha kang kagiat kang kasjo sitoresmi noninggih sekaring pawiwahan nguningani para tamu wis kebak hambalabar hangebaki jroning sasana wiwaha kadihandoyong doyongno pancak sujining pandhapi agung bale winangun saderengipun upacara panggih katindakaken keparenga para manggala hambedol wujudipun sekar puspita adi manca warni saking sasana wiwaha.
Injih monggo dumateng para manggala. Mila kawastanan Kalpataru Dewandaru Jayandaru. Awit karaket wonten ing kahyangan Sanlendra Bawana dening para widodari. Ingkang tumurun wonten ing Ngaracapada saking pamotahipun pinanganten putri bilih kersa nambut silaning akrami hambok bilih dipun keparengaken ngampil wujudipun Sekar Kalpataru Dewandaru Jayandaru minangka jejangkepe dedhaupan. Wus dumugi wahyaning mangsa kala panggihipun Sri Atmaja Temanten Sarimbit. Wondene panggihipun Sri Atmaja Temanten Sarimbit binarung ungele sroka. Azahra nada sumangga. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaihi. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam. Badru anta nur
sururi antamis mahu sururi ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika ya Ya Habibi Ya Muhammad Ya Arus Al-Khafi Ubaini Ya Habibi Ya Muhammad Ya Arus Al-Khafi Ubaini Ya
Alhamdulillah Rabbi Alamin sampun lulus kanthi raharjo panggipun Sri Atmojo temanten sarimbit. Inggih semoga sugeng rawuh dumateng para penderek saking Kepanjen Malang. Inggih semoga kula aturi pinarak renggah kanthi martu martikaning penggalih. Inggih salajengipun menika semangga dumateng Bapak Nirwan Hanafisa Ibu Midarmiati kepareng mapak besan nggih monggo. Monggo Pak Nirwan kalian Bu Umi menika nggih panjenengan mapak besan langkung rumiyin menika kadang besan Bapak Supati so Ibu Watini saking Kepanjen Malang sampun rawuh nggih monggo. Nggih semangga menika para penderek saking Kepanjen Malang nggih ingkang kami rawuh nggih. Nggih selamat datang kami sampaikan kepada para pengiring dari Kepanjen Malang, kami persilahkan untuk menempati tempat duduk yang sudah disediakan. Monggo. Para tamu kagung swana putri ingkang satulering butim kawistara temanten saring betan sahana tepi darmaning buta katitik ing ari kalenggahan menika arsa sumengkem wonten papadhanipun Rama dalasan ibu sungkeming putra dumateng Rama dalasan ibu kadya rinujit rujit tumtuming nala. Sampun cengkar saking palenggahan temanten sarimbit arasa sumengkem wonten papadhanipun Rama dalasanipun. Mekaten aturipun temanten putri dumateng Rama dalasan ibunipun. Rama ibu kula kalian kang masepti ngaturaken kunjuk pangabekti kunjuk wonten ngarsa panjenengan Rama dalasan ibu. Rama dalasan ibu tupi nampi sungkemaning putra sakala sumedha teng Wardaya tan bangkit sinayutan sakala angelo salas pamidhang arira risang temanten mini weri-weri maneh kanthi kebak ing sih tresna yongger anakku Umi cah ayu sembah pangabektimu sak kloron tak tampa ora liwat pujo pangestune Rama lan ibu wae tampa nono yongkir ger anakku cah ayu seliramu saiki wis kagungan garwa mulai ibu bakar paring pitutur marang seliramu yongkir kang sepisan dadya wanudya kang tansah demenake kakungmu yongger aja sok seneng mancai dawe kakungmu amarga petongger ayu kaya widodari yen bendinga tansah nyongot wayu gak becik yongger lan sliramu mengko bakal nampa guna kaya saka garwamu tanjakno kang becik yongger aja kaya daringan borot lan kang pungkasan ger iso njaga kehormatanmu lan kehormatane kakungmu yongger. Injih ibu
mangestu akan dawuh kula kalian Kang Mas Septi namung nyuwun tambahing pangestu panjenengan ji mugi-mugi anggen kula gebyur wonten ing madyaning bebrayan menika saged lestantun ngantos kaken-kaken inen-inen. Iya nggih, lamaran ibu amung bisa melu ndedongak marang sliramu sak kloron yo nggih. Wis-wis nggih, saiki sliramu sak kloron lenggao ora papan kanggo cemawis yo nggih. Mangestu akan dawuh ibu. Paripurna adicara sungkeman kalajengaken kalian kacar kucur. Inci hati cara salah cingipun kaya meniko kacar kucur, semonggo. Inci ingkang setunggalipun mbak. Inci mbak Dumas, inci setunggalipun mbak Dumas. Injih menika nindakaken dahar bogor jenar langkung rumiyin injih. Bogo sekul jenar kuning, linambaran janur kuning minangka pepetaning pengayoman. Mengku pralampita bilih pikolahe rejeki menika dadi rejeki ingkang singlar saking paugraning agami. Dulang tinulang mengku werdi, bilih temanten sarimbit menika tansah sisinisian tresna tinresnanan nadyan meranggoli kawontenan ingkang kados menapa kemawon. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Kelakon dulang sliramu aku diajeng ngaten ya. Bapak Ibu pengen apa mboten, Bu? Ah, MC-ne nggih pengen lho Pak niki. Paripurna adicara dahar bogo jenar katindakaken nggih menika ngunjuk tirta wening. Ngeten nggih. Lah sak menika nyesewu nika dipun gantos sirup ngaten kemawon nggih. Hawane panas ya Allah segere ngaten nggih. Mangku pralampita bilih nggih anggenipun temanten sarimpit menika gebyur wonten ing madyaning bebrayan agung menika
Mugi-mugi sedaya linambaran kalian weninging manah meneping kalbu, saenggonipun anggenipun mangun bebrayan menika tansah manggih ayom ayem miwah tentrem. Inji alhamdulillah rabbil alamin. Jih menikmati cara kerobongan sagen kaget sagen kita akan kandil lancar. Jih menikmati tasih wonten setunggal. Jih menikmati kacar kucur. Jih. Kacar kucur. Kacar kucur, kacar kucur, tuna satak badi sanak, wong liya dadi sedulur, makarya lancar, rejeki mancur. Kacar kucur paring pasemon, bilih temanten kakung paring guna kaya wohing pambudi tumanten, dumateng temanten putiri, ingkang dumados saking tilam lampu sinulam kusuket kala jana. Isinipun beras kawak, kacang kawak, dele kawak dipun campur kalian arto recehan cering. Kalajengan kasung tak wonten ing pangkonipun temanten putri lan saklajengipun dipun titipaken wonten ibunipun temanten putri.